sing Raden Pandiasmara bangun. Pandiasmara bangun goleki putri Kekasih sing ditresnani sapa kasih sing jenenge Dewi Sekar Taji. Andiyane lumut saksuwene golek Sekar Taji mimbo dadi wong biasa, wong desa sing jenenge Andi lumut. Putri Dewi Sekar Taji uga mimbo wanita biasa sing kekasih kleting kuwi. Ing pamungkasan cerita iki Andiyane lumut bakal kepethuk karo putri sejatine yaiku kleting kuwi. Kami sendiri recorded fragments begin vanaf eerste paragraaf en eindigt de vijfde paragraaf. Andiyane lumut susah ini rumangsa dilatih nganti anake sing sedih atine ditakoni yen esuk ora dina yen uga ora dina nanging ditakoni ora gelem jarak ora dilanti karo utawa mbok rondo Ada kowe pamana lho guys. sawise kuwi ana pikiran sing jero atine iku piye ketemu karo putri kekasihé kleting utawa Dewi Sekar Taji. Kami sendiri Mister Aku iki sedih ngrasake anakku lanang ora tau bisa turu, ora doyan mangan coba. Ki terus apa ngono lho sing dikarepke? Apa sing dipingini to lele? Iki anakku lanang Andiyane lumut. Angel mangane. Sing mbok jaluk iki apa to le? Ibu iki bingung ngono lho, aku ki sedih. Ya nyawang kowe ngono iki terus. Penjalukanmu apa to le? Terus piye coba ngene iki meneng terus ngene iki? aku jaluk digawende Jaluk kawin jebule. Kami Akan wedhus. semua kali
jodohmu ya. Lenane awake dhewe kudu gawe sayang bareng. Oh, sayang bono, Mbok. Nah, aku ora bisa dhewe. Aku arep njaluk tulung pangan Eko. Pangan. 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 Ayo. Gaweke sayang bareng dhisik. Lah, ayo cepet. Itu ono apa iki? Dua-dua ta. Tolong digaweke Pak sayang bareng wara-wara ben nggawe gaya anak lanang. Lah iki oke kok pendok iki ayo digawe. Cok iki pola. Woro-woro. Anak kuandane dulu saiki lagi golek bojo sing duwe urip saklawase, yen ayu yo ora apa-apa, yen elek sing penting ono duwe bojo. Woro-woro dibuka. Matur suwun. Ayo, Lek. Ayo Mbok. Ramesen healing in the Padepokan sen penting abang in penting hijau truk besok menurut title om telatesi Bimoyo kan dansen and Bimoyo kan sing sampai kejogetan rondo banjur metu seneng atine meweng anake sing padha jejogetan. Jual betul. Nada penting kuning dan penting hijau kelar sampai dansen kong sebut rondo gemuder bingung om kesehatan dans andian dulu rau zut Rawatnya. Anak-anakku ini memang paling wayu-wayu sedunia. Tak kenal kayak iki ya. Do ngerti ra? Iki jenenge Kletik Ijo. Jennifer Lopez saka Suriname lan iki jenenge Kletik Wabang. Wayu kaya Madonna. Mbak, terus kakek ngomong. Wes ngerti tuh anak sing paling ayu ya iki. Ibe klenting run. Neng piye to? Wong pakane ijo ngene aku kuning. Halo. Nama sendiri. Wayu-wayu to delok entar. Bokonge to kancane ini. Delok ya. Seto, aku main kenalan seno yo. Ya kenalan. Ayo. Cah ayu. Nama sendiri. Pak Emae.
Jenengku Klendeng Abia. Lan iki Seksinya, seksi ra. Salah seksi. yalah. Ojo kok kan ngomong kabeh ya. Tak omongi kene. Ana pengumuman saka simbokmu sing ayu iki dhewe. Wis do ngerti nek ande-ande lunga jenenge Tamanis kuwi. Gawe sayem boro golek bojo wanita asli sing duwe kali sayem boro. Duduk model wihanmu ya. Ya, kata ijo, monggo. Karung lembang. Ayu lah. Sedang kayak tol. Iya, saiki kowe ngendek Klenteng Abang didone keluwihanmu, ya.
Ik ben heel trots een moeder met twee mooie dochters. Keleting abang en keleting ijo. Mesti loro-loro dipilih karo adik-adik lumut. Iya kan? Kok nih? Iya kenapa dulu? Gue sehat gak boleh. Kesel. Mas lo tak pijet ya? Waduh, masaknya aduh anakku. Mbak, Iya dong. aku tak ganti peran lanang ya, kesel. Oh, dadi apa nek lanang kaya ngene? Ya sapa Joko Taro apa Andani? Lah wong kowe duwe sangune gedhe kaya ngene dadi lanang opo? Kesel Mbak gentene yang ijo. Kok ijo Ijo. Ini sih dia. Kembaran ya. duwe anak kok ayu-ayu kaya Ayu banget iki lho. Ayu kaya kowe lho. Iki sing abang iki. Iki ijo. Penting ijo. Ayo baca. Ijane waktu tangga. Ijane waktu. Jek. Manuk perkutute apik men ya suarane ya. Ik ben echt supermoe. Wil je als ik dingen doen vandaag voor mijn oude? Apa? Wil je als klenting hijau? Oh, ja man. Oké. Rumah terug naar UE. Klaar. Kenapa dulu? Thank you. Bang. Sorry maaf. Kenapa sayangku? Iki pokoknya aja ngomong kalau kelenteng kuning ya nek ana sayembara. Ya kelenteng kuning anakku lawon. Apa? Kualon. Anak mengkualan. Kualon. Ya, kan ana sayembara. Tapi mbak, ayo nih ayo. Ayu kowe wangi-wangi. Wah, kelenteng kuning ambune kaya telek pitik. Apa kowe mrene? Sopo sing ngaku? Hah? Napa? Wes barang apa masak wes? Masak apa? Masak apa nduk? Iya. Napa? Aku Rene ganggayan di lumut, Bo. Apa? Aku melu karo Mbak Yu kayak. Ora oleh. Oh nyelek. Arep melu aku sing ayu nek iki. Kowe mbak. Kamu piro ora adus. Iki apa itu mbai? Kumbai sik. Ojo to Mbak Yu. Kumbai sik. Aku mesti Adus. sia-sia. Adus. Engko aku kalah. Ngomongnya aja cepet-cepet, engko ndak dorain ya. Inter. Iki klenteng kuning. Rupane elek. Ya mampu telek pitik. Ya aku kan ayu. You been so beautiful. Dia main moyer dan har. Aku mau kayak dandani, Mbak. Dandani piye? Rupa kaya blegetus kaya ngene. Aku pengen melu ganggayan di lumut kok. Tenane. Rupa kaya ngene. Oh iya. Wis dapat kono ketemu. Iya, karo ande-ande lumut. Iya. Oh, udah. Rupamu elek. Ngerti ya? Iya. Kaya ngene, Mbak Yu. Wangi, melati. Oh iya. Oh, nyaman. Tapi iya, dandani opo? Ya. Ya wes, kono. Pil sukses ya dari bojo-bojone adik-adik lumut. Ya, dadah. Pil sukses. Yuk, Joto Mbak Yu. anak kaya ngene. Anakku kalon saka ngendi? Bentuke kaya telek pitik. Ayo Mbak, aku dandani Mbak. Hadah, dandani piye? Sing mbok iki ra iso dandani melek kaya kowe ngene iki. Ayo Mbak, aku pengen ganggayan di lumut. Ya wis tak dandani, tak kei telek. Kebong. Kayak telek apa nih ya? Telek sapi.
Saiki telek sing paling enak amune ketira apa? Telek sing pitik kuwi lho sing amune wih telek lencong. Nyok. Telek nyok. Wis kana. Lu malu piye? Oke, Mbak. Ya wis kana. Ora sudi to. Ande lumut. Kaya ngono mimpi dadi bojone ande lumut. Iki mendingan aku. Ibn Feftah ya. Maaf Mahmoy dan Har ya. Oke, lekker ook kan ya. Ya mamiku. Bener-bener. Kaya ngono ya ande lumut ra gelem karo kelenteng kuning wis. Yuyumankan jejogetan ning kali gedhe sing gabunge alat arep banjir. Yuyumankan ngenteni para penting sing arep nabrak mulai dari andian lumut. Nanging ana siji meneh sing jenenge keting kuning sing gandane ora enak, rupane ora enak. Nanging ditolak karo dunia. Banjur keting kuning rumangsa lesu banyu dicabik-cabik banjur asap keting kuning bisa nabrak. Kami sendiri dipur vertebrae dekat kantan is eine ganze in het proteïne is aan het wachten tot alle keting kuning, keting hijau, keting merah dan over de rand van de rivier om aanzoek te doen bij Indian Lumut alias Raden Pasmoro Bayuku. Ingkang kasta keting kuning ditolak. Tapi Wone penak kaya ngene. Banyune kimplah-kimplah. Wonten puluhe. Pengen sauto kae aku jano. Loh. Tapi kok ambil wangine kaya ngene saja kaya ana perawan kimplah-kimplah kaya dudul sauto. Rasido luwe aku. Rasido luwe. Loh, ambune kok ngene kok. Sapa kowe kok kimplah-kimplah kaya dudul bakso? Sapa do alammu? Iki nih ayahku. Batur banget semangat nanti kalau Lah piye to? Semangat to. Semangat.
Semangat. Nyalang salto kae, kalau nyalang pun penak nyalang kowe ae. Kimplah barang ngene yo. Warning. Mas, jenengmu sapa ta kuwi? Yuyu. Kan. Krungu ora? Iya. Aja lono-lono kok kaline malah mlorot burono wae. Yuyu Kangkang. Apa? Arep ndi? Nyemplung dhewe. Aku ngenteni salto. Piye? Saltone cek digodhog ning Woi, apa yo? Waduh, Aku ngenteni wis kajam loro mau. waduh. Ya kuwi saya ning tanduk kok cahyo ayu kok kali. Jane aku arep goleki ande-ande. Oh, aduh lu tuh aku ono lah, Don. Kowe kudu nabrak kene kowe kelep piye? Tapi aku ande-andene plesen ning kono kae. Woi, ojo. tambah iya. Ojo. Sing ndi? Ojo. Do. Karo tak dudu ande lumut. Gantenge ora umum. Ayumu kan kimplah kaya duduk bakso to. Iya. Aku dadi nasi do luwe aku. Ya wis, aku tak seberang. Lah ning opahe gelem kowe omahe aku nyabrang. Apa? Opahe ambung pipi kiwa, ambung pipi tengen. Piye? Ayo ora gelem yo wis nyemplung kali kene. Kemuan. Ya ampun, Mbak Yu. Piye? Ya wis lah ketimbang kesuwen ya. Ayo sapa dhisik sing tak ambung? Kowe sik wis nang. Ayo. Ya, Wah, kelakon nyambung wong ayu kimplah iki. Kaya duduh bakso kowe ayumu. Tak gendong ambung sik. Wah. Sik dina duduk. Ulo genep. Wah. Ayo. Ayo, penting tekan kono to. Ayo. Ayo. Tak sabar alon-alon. Kowe arep tekan tak ambung dah lho. Lho. Piye to? Kowe lanang apa wedok? Waduh, cilaka awakku dino iki. Wes kene. Tak ganti nyabrang adimu. Wah, ora entuk soto kowe gundul bakso iki to. Cilaka iki. Realisate pentol. Apa? Napa ya kepengin? Ambung kiwa ambung ya. Ayo. Sini. Yo, ambungnya dulu. Oi, masih sini. Ayo, ini cepat selak baju sat. Hei, ayo, ayo, gang cepat. Wes, tekan ya. Yo. Yuk kakak, Weh, iki ana wong ambune. Sopo iki? aku pokoknya seberangke. Oh, abuku wong ini gek ora ayu blas. Wataku dadi kowe meneh ya. Kowe nyabrang dhewe ya, Nduk ya. Arahmu sapa Kowe arahmu? nek aku nyebrangke aku tak besok. Arahmu sapa sih? Jenengku Klemping Kuning. Wah, kok ambune kok ngene? Telek, iki telek ambune no. Pokoknya nek kira gelem nyebrangke aku tak besok. Iso kaya apa kowe wong wedok banggaku. Arep ngesate kaliku kowe iki. Hah? Abang tak iki. Ya buktekno. Ayo. Buktekno, Nduk.